yang menggemaskan. Menggemaskan ipel-ipel dan imut ceria. Iya. Ini udah pakai sarung tangan. Wah, wow, ya jadi kiper mbok menawa. Ayo gak jumeneng. Mau wis wedi ketahuan karo Paseno, didelek-deleke. Ayo. Iya. Ayo, Mbak Tatin yang menggemaskan. Iya. Yeah. Udah pakai kaos kaki. Iya, kaos kakinya ada kucingnya. Kowe ngadeg kok data ibu-ibu-ibu ngono ngerontoke apa kowe? Niki wirane ben kembali sempurna. Oh, seperti kembali. Waduh, ngau kaos kaki. Iya. Yeah. Arep gedrok-gedrok. Saya wes kaos kaki e gambare Hello Kitty. Udah ya. Hello Kitty wae. Udunya Doraemon kucing, Pak, kucingnya delokannya. Tak antil kowe. Delok oh, yang apa? Kucing. Oh, kucing. Oh, Doraemon. Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liyane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Oh, cawet teh, hooh. Hei. Aku wiro. Mau salen bereng Verone ya Pak Elisa. Hey. Elisa Orkaros dasi atos. Hah? Duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora preng. Kuwi enggak boleh kata-kata oh, yeah. Seperti itu. Anu oh, jeneng iya. Pakaian dalam wanita disebutke kira ento. Oh nggih. Aja cawet kok. Oh mboten preng. Oh nggih lah wau Pak Seno gawe pertanyaan lah aku sebagai murid teladan seneng menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Iya, liyane. Ngono. Liyane iki gambar Hello Kitty liyane ngono. Liyane kan kaos tangane Tanti yo mau ngau kaos tangan. Oh iya. Ojo. Kaos tangane soalnya ra bergambar. Ayo arek kiper kok yo. Oh iya. Tetapi nyanyi. Podang wis. Kuning. Wis le bahas. Kuwi Doraemon wis. Aman salaman sik ya. Jonas sune. Modar kowe syukur. Eh aku ora tanggung jawab. Aku kowe wedi karo Tatin kok kowe wani. Lo seleman sikik lo sititik. Salaman arep ngapa? Ya berdamai. Loh, kita kan enggak musuhan. Iya, tapi takut dimarahin. Ya itu resiko. Oh, resiko. Iya, kamu berani sama saya ya resikonya ya. Itu. Resikone ngono. Terus sesuk mundak ora 50. Lah, biasanya 50 jaluke. Tambah meneh. Jaluk apa? Njaluk pajak. Njaluk pajak kuwi ya? Njaluk pajak. Nek oleh saweran, njak ke aku 50. Dong ora? Oh, mula kok Tatin saya lemu, saya lemu. Penganggone saya oke iki berarti sinden-sinden iki nek entuk saweran pajak dheke 50 to? Nggih. Tapi dinggo tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngopo mergane? Lah mergane jenengan ra kok seragam sing tuku aku e. Ane ra kowe njaluki pajak sinden-sinden. Lah iki nengan bukan dari jenengan. Lah kowe ra nembung aku malah tak parah tak paringi. Ah nembung ya mung disemayani terus kok sesuk tak tukokke nganti saiki tuku dhewe. Iki sing iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan. Urunan kabeh urunan. Sing endi meneh tabelane Mbak Tatin saiki? Sing putih mau bengi? Sing mau bengi ya urunan. Urunan. Sing ijo? Sing ijo iki duit saweran. Kok aku kayak aku tahu ngekek Ayu kayak Belandang kira bojone iki mesti. Ayo. Ae sok wae. Alah muni Pak seragam nyo tak keki Ayu kuwi takono nek ora percaya. Duite jenengan iki. Kowe lemu kowe entuk pajak Ayu lemu ngemplep dip seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret ora gak aku nek carane do urik-urikan kaya ngono iki. Mah wis. Berasnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, ya. Rasa khawatir. Oh kan pian beres sih dane sing nukoke Mbak Tatin lho. Coba. Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam ora jam tangan. Ya ape nek sudah punya. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop anu sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sandal jinjit selop jinjit. Oh, saya siap rasa kuwatir. Anu iki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki? Sindik. Sindik sisan seragam? Ya. Ya, beres kok tak tancepke ndasmu sisan. Emosi dalange.
Dalange kerep aja emosi. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ora. Ikhlas kok nancepi ndase. Aja, Pak. Ikhlas. Tak pasangke maksude. Oh iya ya, ning rembute. Apa-apa kok arep dipasangke wingi, Bros, arep dipasangke. Wih, aja. Ya ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho. Lah karepe aku iki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Tujuannya beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning. Oh iya. Tuntutanipun bagi menggemaskan. Berarti tuntutannya podang kuning ini kudu gemeske. Iya, ya. Yang menggemaskan. Lain tok galak saiki digawe trademarknya diganti. Aku ora galak ya. Ya, wedung ngerti nih galak. Mergane raimu lho, Pak. Senengane ngene iki. Engko ana sing kleru sithik mlirik. Kleru sithik mlirik ngene iki. Langsung kono sing salah seragam sithik. Salah, raoleh Bali, mesti ngono kuwi. Diganti trademarke. Baru raoleh. Tak, ya ngono iki gue ketegasan ben ora do nyepeleke. Oh ngono. Ben ras nyepeleke lene. Kaya kowe aja nyepeleke nek SD umumke seragam iki ya harus ini. Oh iya. Itu. Hane kowe kok tau ganti ya, salah. Aku sih kene wingi pondok kleru kok tak nengke wae. Aku ngerti kowe. Wis saiki ana apa-apa karo kondo. Ya kecuali dia, dia kan sayangku. Wah. Mau mayang ya, mau mayang. Di support ya. Maya Pak Pondo mayang, Mbak Statin mensupport nyinden juga. Iya, tak belan-belanin dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya Pondo ile disenangi Tatin mergo randi untu. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Pondo omong iki kaya keri kan ten. Wes apik kok encen imut dan menggemaskan. Nah. Wes apik serasi. Imut kok. Iki ora imut sa. Ora imut. Lumut. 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 Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Bawane Tin. Bawane ingkang pundi, Pak? Manut. Arsik endi? Nyobi sing bocong nggih? Ya. Aku bingung. Ya. Aku bingung. Senengane kowe iki ngrebut iteke wong kok. Mboten ngrebut. Aku iteke cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana? Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu ya kasihkan. Udah diam saja dong. Loh mayang kok kon diem gitu orang ngendi. Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku enggak apa-apa. Oh, katanya yeah. Mbak Cita rela. Kalau enggak apa-apa. Iya. Iya. Ayo pajak seket. Ndi rong entuk e. Iki apa nang kene. Saben dina Tin. Ya. Nek kowe pancen tertib ning kon dunia persindenan, aku takon. Apa? Nek merem dendone piro? Belum ada denda. Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marake apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumane apa nek merem? Hukumane seneni dalange. Oh, berarti Pak Seno harus nenyeneni Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe miar ngono. Modar. Enggak apa-apa loh. Aku dari tadi loh enggak bubuk loh. Wah, kok iki yo mbok aleman wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bubuk. Terus tadi di sini bubuk dikit. Aku enggak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa wi terkelumah? Mau ngantek ngene-ngene iki lho, ben ra ngantuk. Aku weruh kok sane, aku asline tenang wae. Misal wong nang kono iki aku tak anggar aku ngene iki suluk karo kene iki siji Tatin loro Ayu. Iya. Si Tatin wis raine iki didegeke men supaya ketok melek iki turu ngene iki. Muni ora muni. Heeh. Nek sik sijine, sik kacamatanan kae ngene iki. Ora to ya, ora to ya. Wis koyo arek ambruk-ambruk kae. Iya.
Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki sing ngene iki. Jadi langsung ketahuan. Esuknya sanggup kanu genter mpring semene kae kok taleni bisu kuwi. Langgar aku ngelirik langsung tok. Menyerah kowe, menyerah Pak. Oke, siap. Sesuk nek Lisa turu lak gawe sing gedhe ya genderane. Tancepke ngene gelingan. Ora apa-apa. Cilaka tetep dimbleke sak kaya. Yo. Mikir manuk podang neno-neno agawe kregeting ah ya belak mana? Oh, wong asine ra apale kok gayane. Ganti cakepan ya, Pak. Ya biar sinau. Oh ya, ya enggak apa-apa kalau mau sinau. Agawe kregeting ati. Nora apal kese. Iya. Nggih, Pak. Alah dineling nganggo kaos kaki. Adem iya. Tenan lho, Pak, sumpah. Ora wong aku neng kene ora ngrasake adem kok. Lah ya wonge dhewe-dhewe lho. Lah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Ah nek nitik karo piyai semene tok tawani daya tahan tubuhnya kuwi kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh ya sudah. Iya. Lagi apa, Mak? Bau badannya tidak enak. Untuk kuwi. Enggak enak badan. Oh, krungu kok bau badannya baru tidak enak, Mak. Iya. Ya jangan di dekat-dekat. Ati naleman tenan iki bareng dunake gemesin basa Indonesia. Angger pe kelahiran Cibinong. Iki meng menghilangkan ademe lho, Pak. Ming kelahiran Gembongan Sentolo Kulon Progo kok. Kagak bisa. Kelahiran Magelang lho. Magelang endi? Kali Abu Salaman. Hah? Salaman. Kali Angkrik apa Kali Abu? Kali Abu, Kali Angkrik ngene lekku. Wo, agene Kali Angkrik kok gayane tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. Ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, wis nganggo busana Jawa kok. Nganggo basa Jawa sing alus aku ngajari Ali sang basa Jawa sing alus kok. Nganggo basa Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar basa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Iya kok ngono kok ora ngisin-isinke. Iya, medhun ning rest area ning Cikampek. Cikampek iki Jakarta to, no? Iya. Medhun jluk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus ndodok bakune. Dek, Bu. Bu, iya, tumbas. Aku terus langsung delik sit. Ngono ndak dikira kancaku isin aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan ya. Bakul kan. Iya, bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono ya, biar. Sak karemu. Ora sak karemu aku ki ngandani kok. Leh, saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Jawa. Basa Jawa sak karemu, basa gibas sak karemu, gembel sak karemu. Pedake wedhus. Masalahe kok ngayal. Basa Jawa, ndak usah macem-macem to. Iya. Lah, gimik. Oh, kamu itu sebetulnya itu medok. Pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke kamu. Ngomongi kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Yo. Wis aja tok omongke nek rupane jan gemes kene ning desit. Iya. Desit ya apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mebo? Mebo salek apa? Mebo salek.
Napa niki? Desa banget lho. Piai Goge iki sik nom-nomi ngerti basa walian kene lho. Kula ora ngerti. Basa walian yo aja kono ngerti. Desa banget iki mebo salek. Mebo. Oh. Oh kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwalik-walik. Oh, iya ya. Boyah hoho. Ya. Apa sa? Boyah hoho iki ora apa-apa. Oh. Nah, halat. Apa? Mangan. Iki karo mikir aku. Pinter. Yo, yo guys, diwiwiti. Lili Bel gak diwiwiti. Akhirnya Bel, saya dilem. Apa? Libel. Eh? Libel. Apa Libel? Enggak kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gak Lili Bel diwiwiti. Yo. Nyanyi. Ah, dene pinter. Nembang. Ayo sa Libel sa. Yo kita Libel bareng. Ya. Esok awan ning omah wis